Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sesepuh, sedaya kanca-kanca jamaah pangaosan kitab hikam ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan kepanggih malih wonten ing kesempatan menika. Kita ngantos dateng halaman 85. Monggo jenengan buka halaman 85 atas sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. La yastahqirul wirda illa jahulun. La yastahqiru orang remeaken al wirda ing wiritan, wa huwa utawi wirid al a'malu iku pira-pira kelakuan as-sholihatu kang bagus allati kang tu'marudin rameaken ya kelawan amal al auqatu apa pira-pira waktu watung kafulan den cegah biya kelawan amal al jawarihu apa pira-pira anggota anil wuku'i saking tumiba fil makruhati ing dalem pira-pira barang kang den sengiti bi alayak tania kelawan yento ora nemen-nemeni bentuke istihqar niku ya napa. Istihqar niku musawwarun den gambaraken kelawan yento nemen-nemeni ora nemen-nemeni sapa abet bihi kelawan warid walai wadziba lan ora nglanggengaken sapa abet alaihi ing atase wirid illa jahulun anging sapa wong kang sanget bodhone. Jahulun niku termasuk sighat mubalaghah. Maknane sighat mubalaghah niku kalimat yang menunjukkan arti sanget. Nek isim fa'ile jahilun dadose didadosaken sighat mubalaghah dadose jahulun wong kang banget bodhone, wong kang banget gobloke. Nun sewu. Napa lima krana barang fihi kang tetep ing dalem wirid minal ubudiyati kayane ibadah lillahi ta'ala maring Allah ta'ala wal huduri lan rawuh baina yadaihi ing dalem ngarsane Gusti Allah. Watana umilan enak-enakan bidzikrihi kelawan zikir ing Allah. La yastahqirul wirda tidak akan dawuh niki musannif niki la yastahqirul wirda tidak akan meremehkan yang namanya wiritan kecuali orang yang sangat bodohnya. Mungkin kita saderenge pangaosan sing sakniki kula kali panjenengan niki banyak menerima masukan saking kitab hikam ugi bahwasanya modelnya itu koyok-koyoke ibadah utawa mboten ibadah itu kalau sudah benturan dengan takdirnya Allah pasti ibadah niku koyok-koyoke kalah. Senajano wis ibadah lek nang Gusti Allah iku ditakdir dadi wong elek ya tetep elek. Ini kan dari beberapa keterangan ingkang sampun kepungkur mungkin ada kesimpulan yang seperti ini. Masya wis dah ibadah lek nang Gusti Allah ditakdir dadi ahli swarga ya tetep swarga. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, dadi kaya-kaya modele ibadah niku ndak ono oleh. Itu mungkin ada dari depan itu ada pengertian kita yang seperti ini. Niki datang Kiai Musonep dipun jawab pertanyaan panjenengan yang berupa seperti itu. Merga nilai ngaji hikam niku nek iso aja pedhot-pedhot. Kuwatir keliru. Diaturaken la yastahqirul wirda illa jahulun. Tidak akan meninggalkan wiritan kecuali orang yang sangat bodohnya. Napa maksudnya wiritan? Sing dikarepaken kelawan wiritan niku al a'malus sholihatu allati tu'maru bihal auqatu. Sing dikarepaken kelawan wiritan menika adalah amal-amal soleh yang dibuat mengisi umur-umur waktu-waktu kita selama kita hidup wonten di dunya. Niku jenenge wirid. Dan wirid ini tidak akan ditinggalkan kecuali oleh orang bodoh. Lek tiang niku bodoh, baru dia akan meninggalkan wirid. Lek tiang niku pinter, tidak akan. Jadi mboten terpengaruh dengan adanya
kepastian takdir kita ini apa masuk surga, apakah kita ini akan masuk neraka krana mboten salat, tidak terpengaruh apakah kita ini masuk surga kalau salat, kalau tidak salat kita tidak masuk surga, sama sekali tidak terpengaruh pada kepastian takdir yang seperti ini. Mengapa demikian? Karena kita adalah hambanya Allah, yang mana hambanya Allah itu diwajibkan untuk beribadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Daune Gusti Allah, aku ora ndadekaken jin lan menungso kecuali supaya mereka itu purun ibadah dhateng ngarsane Gusti Allah. Niku perintah Gusti Allah. Lah perkara Allah itu mentakdirkan kita menjadi ahli neraka krana mboten ibadah utawa krana melanggar larangan, atau kita tidak masuk ke surga karena kita tidak sholat dan lain sebagainya, ini sudah bukan urusan kita. Urusane kula kali panjenengan namung ibadah. Yang jelas, kalau kita beribadah, Allah akan memberi upah dengan kita. Sing jelas lek kula kali panjenengan niki nglakoni wiritan, mesti diwales nang Gusti Allah. Tapi sekalipun pasti diwales, kula kali panjenengan ojo ngarep-ngarep walesan niku. Bah diwales nang Gusti Allah utawa mboten diwales niku ndak ana urusane wis. Urusan kula kali panjenengan sing penting ibadah datang Gusti Allah. Jadi wiritan niku satu adalah amal-amal soleh yang dibuat mengisi waktu, dan dengan melakukan amal soleh, anggota badan yang kita miliki ini bisa terhindar daripada mengerjakan sesuatu yang tidak diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala atau suatu pelanggaran. Jadi kula mbek sampean timbang ndak ana gaene longgo-longgo ana ndek gerdu. Nun sewu lek wis omong-omongan suwe-suwe iso rasan-rasan, ketimbang sampean rasan-rasan guyon karo koncone sing ndak temu ujure, kadang-kadang poyokan berlebihan sampai dadi lantukarane. Ketimbang panjenengan ngelakoni barang sing ndak ketemu faedahe ngoten, nuwun sewu panjenengan lah atuk ngelakoni amal soleh ana ndek omah lungguh-lungguh maca Quran. Lek wis panjenengan lungguh-lungguh maca Quran niku ndak katik niat, ndak katik apa panjenengan oleh ganjaran. Jelas oleh ganjaran. Lah sampean ana ndek kono, ana ndek gerdu ambek rasan-rasan jelas oleh dosa. Iki wis ketok nang mata. Lho lek wis ketok ngeten niki ya sampean milih sing apik ketimbang panjenengan milih sing elek. Ojo terus sampean niku memojok, wis aku ndak ibadah, ndak sembayang, ndak poso, ndak ngono takdir Gusti Allah yang ndak ketemu lah. Ini namanya putus asa. Lek putus asa, la tai'asu mir rauhillah, innahu la yai'asu mir rauhillahi illal qaumul kafirun. Sing putus asa datang rahmati Gusti Allah adalah orang yang mengkufuri nikmatnya Allah. Lelek panjenengan niku modele mboten ngrekenang ganjaran, ndak ngrekenang dosa. Sing tujuannya karena itu memang adalah haknya Allah dan kita tetap melaksanakan ibadah, bagus. Amen maca Quran. Ketika maca Quran tiba-tiba ana wong api-api wali utawa wali temenan muni kon ahli neraka. Lapo kon katene sembayang, wong kon ahli neraka. Kon ahli neraka, lapo kon poso barang, tak kate poso wis. Menengo mari nglakonono kelakuan sing elek-elek ae. Sakarepmu wis urip wong kon wis mesti ahli neraka. Kalau orang itu terkontaminasi atau terpengaruh dengan ucapan itu tadi, akhirnya dari niku mandek mboten ibadah datang Gusti Allah, leren. Napa kok leren? Karena dia sudah tahu nanti akibatnya dia akan di neraka. Loh, leren koyo ngeten iki mboten angsal. Tapi lek panjenengan tidak menggubris pada kata-kata yang tadi bahwa sampean niku termasuk ahli neraka kek utawa ahli swarga, wis dak ngurus. Sing penting awak iki ibadah nang Allah. Ngoten karepe niku. Dadi dari dua kubu niki aja sampai terbalik. Lek sampean terbalik, ndak ngono aku ndak mesti mlebu swarga. Ndak bayang wis keliru. Sing apik wis tak ngurus wis, mlebu nang swarga babah, mlebu nang neraka ya babah. Sing penting syariat tetap kita penuhi. Sembayang ya sembayang, poso nggih poso, nang Allah ya tetap singkati.
nang menungso ya tetep singkati. Iku sing paling apik. Dadi ibadah nang Gusti Allah bukan karena ingin swarga, tidak melanggar larangannya Allah, bukan karena takut kepada neraka. Kedua-duanya itu kita tepati jalurnya. Ibadah kita tepati, pelanggaran kita jauhi, larangan kita jauhi, itu semata-mata hanya karena kita taat datang Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku sing apik. Dadi lek ana wiritan tetep dilakoni. Mergane lek wonten tiyang boten wiritan, nun sewu, jare Kiai Musonep niki dianggep wong bodho. Kok ana tiyang sakniki mboten sembayang, alasane krana masih sembayang ndak mesti mlebu swarga. Iku jenenge wong bodho. Kok ana tiyang sakniki mboten poso Ramadan, alasane krana senajan poso Ramadan, lawak iki lek wis pancene ditakdir dadi ahli neraka ya tetep neraka. Nah, orang yang punya prasangka seperti ini dan melakukan tidak sholat krono dek ini kuis nganggep bahwa sholat atau tidak ada pengaruhnya sama sekali, ini jenenge wong bodoh. Napa kok ngoten? Ya karena kita hubungkan tuh dengan alat-alat yang lain. Ayat-ayat sing liya kan menerangkan, wa mallahu yuridu zulmal lil alamin. Allah tidak akan menganiaya kepada orang-orang alam semua. Tahu ni Allah, man amila sholihan, man sopone wong amila iku ngelakoni sapa man sholihan ing amal soleh, fali nafsihi mongko utawi manfaati amal soleh iku bali maring awak dhewene aman. Man amila sholihan fali nafsihi wa man asaa fa 'alaiha wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid. Dan barang siapa yang beramal jelek, maka dia akan mendapatkan madharat dari amal jelek itu. Lek amale apik ya manfaati kena awake dhewe, nek amale elek ya melarati nang awake dhewe. Lho lek pun padha-padha balik nang awake dhewe ngeten, Allah tidak akan menganiaya otomatis. Lek sampean ibadah iku cara janjine Gusti Allah, Allah akan menepati. Ndak mungkin Allah itu akan mengkhianati janjinya. Ngoten lho. Lek jarine Gusti Allah sembayang kon kok mlebu swarga, Allah tidak akan mungkin mengingkari ini. Salat poso sampean akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Janjinya Allah yang seperti ini tidak mungkin akan dikhianati. Lah kok ana wong sing sembayang ae tetep ajeg, posone nggih tetep ajeg, tapi kok mlebu neraka, itu mungkin ada kesalahan lain yang dia tidak menyadari bahwa itu adalah kesalahan. Milo ojo ditinggal wiritan iki sing apik terus. Amal-amal soleh, amal-amal yang baik selalu kita persembahkan kepada Allah. Baik yang langsung amal itu kepada Allah atau yang amal ini melalui manusia dulu. Itu kita tetap penuhi. Soalnya lek mboten-mboten kula mbek sampean koyo ndak melaksanakan kewajiban. Lho, lek wis ndak nglaksanakno kewajiban, sampean tidak boleh meminta upah. Tidak boleh njaluk ongkos nang Allah Subhanahu wa taala. Niki cara syariate. Lho andai kata panjenengan wis sembahyang kate mlebu swarga utawa mlebu neraka sakarepe Gusti Allah ngoten lho. Itu pedoman hati kita. Cuma yang jelas, lek wong niku ngelakoni kebagusan nang Gusti Allah, dia masih punya harapan untuk baik, untuk mendapatkan swarga rahmati Allah. Tapi bagi orang yang tidak melakukan amal soleh, apa yang akan dia harapkan? Atan niku akli ae. Cara akale kaya ngoten, lah cara takdire ya apa jare Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, napa maksude meremehkan wiritan niku? Bi Allah ya taniya biha. Mboten merhatekno nang perintahe Gusti Allah, mboten merhatekno teng larangane Gusti Allah, dan tidak istiqomah cara melakukannya iku menganggap enteng. Sakniki sembayang meneh mboten. Itu namanya menganggap enteng. Wingene tahun sing wingi poso ajek mulai tanggal 1 sampai tanggal 30. Sakniki wis tak poso. Itu namanya menganggap enteng. Lah sampean ojo nganggep enteng ngoten. Lek nganggep enteng ngoten niku dianggap yang bodoh nang Kiai Musonep. Karena apa? Karena waktu kita ini adalah bisa bermanfaat bagi kita kalau kita menggunakannya dengan sebaik-baiknya. Dan waktu kita ini pun akan dapat menghancurkan kita kalau kita tidak menggunakan dengan sebaik-baiknya. Lho niku lho mergane
iku diarani wong bodoh lek wonten tiyang mboten gelem wiritan niku. Atau wiritan tapi dipak enteng-enteng mawon. Mila kitab hikam niki enggak bisa dikatakan dong kitab hikam ini bertentangan dengan kitab fikih syariat yang ada. Mboten. Kalau ada orang mengatakan kitab hikam ini bertentangan dengan Fathul Mu'in, bertentangan dengan Fathul Qorib, saya kira dia kurang bisa mengkompromikan niku, kurang saged. Lek tirosi kula. Soale mboten wonten sing elek nek kitab hikam niku. Apik kabeh. Lah niki contone. La yastahqirul wirda illa jahulun. Wong sing ninggalno, wong sing remeno wiritan niku ada orang bodoh. Lho niki lak padha mawon kali hukum-hukum wonten dik fikih. Napa bedane? Mboten wonten beda. Sama, semuanya sama. Imam Abu Yazid Al-Bastami radhiyallahu anhu niku ngecek sing jenenge wali. Wali niku ya ndak adoh teko pengajaran sing ana dik hikam niki. Wong sing istiqomah, wong sing ajeg datang Gusti Allah, zahire nglakoni syariat kaya wingi, batine pasrah datang Gusti Allah. Niku jenenge wali. Imam Abu Yazid Al-Bastami satu saat mendengar berita bahwa di sebuah negara itu ada orang yang terkenal kewaliannya. Wabem niku ngarani wali. Terkenal rono-rono jarine kiai niku wali. Rono-rono jarine kiai niku wali. Krono Abu Yazid niki jagone hikam, ulama tasawuf besar niku Abu Yazid. Dadi Abu Yazid niku kepingin weruh sak pira si wong sing jarine wali kuwi. Dinyangi teng Abu Yazid Al-Bastami radhiyallahu anhu. Ngejak santri. Ayo nyang. Barang tutuk teng daleme, ternyata kiai niku tepak salat berjamaah. Krono salat berjamaah Abu Yazid jamaah wonten dik wingkinge. Allahu Akbar, mari salam-salam, dinteni ndik jaba teng Abu Yazid didelok mawon tingkae teng Abu Yazid kiai niku wau. Setelah dilihat, ternyata dia mau keluar dari pengimaman, yang itu kok kanan. Tuh, meludah ke arah kanan. Dengan meludah ke arah kanan ini, Abu Yazid punya penilaian, muni langsung nang santri. Nah, mele. Iki duduk wali. Den dia nak wali ndak ngerti nang hukum sunat. Lho. Sunate menungso niku lek ngidu kan kudu teng arah kiwa. Ojo nang arah tengen niku sing apik. Lho niku kok langsung ngidu nang arah tengen. Makruh kan hukume. Ngeten tok niki lho. Yazid Al-Bastami sudah mengatakan bahwa orang itu bukan wali. Ayo mulai. Nggak usah salaman nang wong iku jarene wali tapi kok ngidu nang arah tengen lho. Ngidu tok nang arah tengen sudah bukan wali namanya. Apa maning sampai tingkai salah. Cara syariat, ya tambah duduk wali. Syorone Abu Yazid Al-Bustami. Tapi walaupun demikian Abu Yazid Al-Bustami niku mboten ngilokaken. Mek dhek niku mboten mantep kalau dia itu seorang wali pada model yang seperti ini. Tapi lek jenenge wali niku ya macem-macem tingkae kaya sing wingi kula panjenengan ngaji niku ana sing pancene ketoke apik, ana sing ketoke elek, ana sing ketoke melanggar perintah Allah, ana sing ketoke nurut nang perintah Allah, macem-macem. Itu seorang wali. Tapi elek utawa apik, kita sebagai orang yang melihatnya tidak boleh punya keyakinan bahwa orang itu melakukan kemungkaran ataupun suudzon kepada orang itu. Iku sing mboten oleh. Lho niki lho, tata krama niki kitab hikam. Ndelok wong elek kaya napa sampean? Hatta sampean ndelok arek bencong. Yo apa arek ku dikek lanang dadi bencong. Ndak oleh nelok. Menilai jelek nggak boleh. Ono wong meso, ono wong tukaran, nggak oleh suudzon kula kali panjenengan. Kalau mau melerai bukan suudzon, tetap kita amar ma'ruf nahi mungkar. Nek masalah curiga kita harus, tapi nek masalah suudzon kula mbek sampean mboten oleh. Dadi lek kula mbek sampean niku ninggalaken wirid utawa ngremeno wiritan itu dianggap wong bodho napa krana wiritan itu adalah mengandung arti, mengandung nilai ibadah datang Gusti Allah. Nomor 2, wal khuduri baina yadayhi. Wong sing gelem ibadah niku berarti hadir bareng karo Allah Subhanahu wa taala. Sembayang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kita berarti ngadep datang Gusti Allah niki. Hudur ati kula mbek sampean niki nang Gusti Allah. Itu lho keuntungannya wong ibadah niku. Nah, kalau kita beribadah dengan bentuk yang khudur kepada Allah ini, kemudian kita abaikan, hanya dengan berpedoman bahwa ibadah kita ini enggak bisa memastikan kita masuk nang swarga, ya rugi kula ambek sampean. Wong isine wong sembayang niku khudur karo Gusti Allah, atine sing khudur. Nek awake khudur karo Allah ndak iso, krana awak niki urusane barang zahir, hati tetap harus khudur datang Gusti Allah.
zahire kita sendakep, ngadep dateng ngulon, maca Fatihah, melakukan sujud, rukuk, iktidal dan lain sebagainya. Dalam keadaan posisi ati kula panjenengan sedaya ngadep mantep dateng Gusti Allah. Lek wis ngadep mantep nang Gusti Allah, apakah hal yang seperti ini kita abaikan? Ojo. Wong besok sampean mlebu nang swarga iku lho, isine ya kaya niku. Nikmat wonten di swarga sing paling gedhe niku khudur bareng karo Gusti Allah. Lho, apa kita tidak ingin merasakan hal yang seperti itu di dalam salat? Wong sembayang niku isine khudur nang Gusti Allah. Ngerti maknane niku, kula ojo ngreken. Awak kula sampean niki ojo ngereken apapun yang akan diberikan oleh Allah kepada kita. Baik secara langsung atau yang melewati orang lain, ojo direken. Sing penting kula mbek sampean wis wiritan ngoten mawon. Karena itu merupakan perintahnya Gusti Allah. Watana umi bidzikri, dan enak-enakan dengan menyebut asma Allah, nyebut jenenge Allah niku bagi orang yang cinta kepada Allah. Ya enak ketimbang bisuan. Mesu karo maca Quran. Enakan ndi? Senengan ndi sampean mesu karo maca Quran? Lek sampean senengan mesu berarti sampean niku wong elek. Ngaten lho nggih. Duduk kok kula niku menilai sampean mboten. Sampean tak kandhani ngeten iki, lek sampean niku senengan mesu berarti awak sampean niku elek. Lek sampean niku senengan ngaji berarti sampean niku cinta nang Gusti Allah. Karena apa? Karena orang yang mencintai sesuatu, mencintai Allah pun, maka dia akan banyak menyebut nama Allah. Tak mungkin akan dikatakan orang cinta kepada Allah kalau dia tidak pernah menyebutkan nama Allah. Wah, nek niku wonten tiyang niku ndak tahu nyebut asmane Allah, tapi dek niku dikenal sebagai kiai, ya berarti ndek jero atine lisane mboten nyebut asma Allah, tapi ndek atine kerap sekali dia menyebutkan nama Allah. Yang mana kita enggak bisa mendengar. Lek wis iso krungu, ya ndak bisa kula mbek panjenengan menilai, wong niku urusane ati. Wong niku lek cinta nang Gusti Allah, maca Quran adem, maca selawat adem. Wong kadung ndak seneng nang Gusti Allah, nek maca Quran niku mesu. Speaker iki grepekan aku. Ngurungokno speaker iki, maca Quran diwaca di speaker. Itu adalah orang yang tidak senang kepada Allah. Lah lek sampean grebekan mergo ana wong muni Quran di speaker, kenapa? Lek ana nyanyian di speaker sampean kok ndak grebekan kupinge. Ana nyanyian sing enak. Sehat sampean ngrungokno, tapi ketika asma Allah dibaca melalui suara loudspeaker sing rodok banget sampean loro ati, ngene iku nun sewu, iku jenenge ndak pati cinta nang Gusti Allah. Ojo dibalak-balik fakta niku. Kitab hikam digawe kambing hitam untuk melakukan maksiat, melecehkan perintah Allah, meso, sakarepan ben diarani wali. Wali napa? Mboten, kitab hikam niku mboten ngoten. Wali annahu lan krana sak temene wirid yurisu, iku nekaaken apa wirid tasfiyatal batini ing bersihaken ati, wajal bal anwari lan narik ing pira-pira nur, wahya utawi al anwar al waridatu iku pira-pira barang kang tumeka. Dadi fatasyawufu mongko utawi bronto laha maring al waridat ma'a adamil iktina. Fatasyawufu mongko utawi kepingin laha maring al waridat ma'a adamil iktina, serta ora anane merhateaken, serta ora anane nemen-nemeni bima kelawan barang ya jelibu kang nari apa maha ing waridat iku minal jali setengah saking kelakuan bodho wal humki lan kumprung. Niki padha karo wingi niki, tiyang sing ninggalno wirid utawa ngremehno wirid niku diarani wong bodho napa? Krana wirid niki iso berseni ati. Sampean meneng-meneng waca astagfirullah hal azim, astagfirullah hal azim, astagfirullah hal azim, astagfirullah hal azim, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahim. Itu kita biasakan membaca seperti ini. Kita zikir terus nang Gusti Allah, kita wirid, kita sembahyang, kita wudu. Iku iso nyebabno ati kula panjenengan bersih. Lah sakniki sampean ndak gelem berseni ati, niku berarti lak wudu jenenge. Terlepas saking pahala dari Allah subhanahu wa ta'ala bahwa orang yang sholat, orang yang puasa, orang yang membaca Al-Quran, orang yang berzikir akan mendapatkan pahala imbalan swarga. Terlepas dari itu, wong sing ahli zikir nang Allah niku atine bersih. Lu kono wong ndak gelem gawe ati bersih, ndak gelem gawe barang sing berseni nang ati, padha karo tiyang duwe klambi tapi ndak gelem ngumbah. Sampeyan rasakno klambi lek ndak diumbah. Ojo suwe-suwe ndak diumbah petang dino ayo napa rasane? Digawe terus apik. Wis apik-apik digawe tutuk nang kantor.
Dadi kepala dinas klambine ndak tau diumbah sak minggu. Ya nuwun sewu, anak buah ya cengar-cengir ku irunge. Bapak kepala dinas iki klambine kok ndak tau diumbah. Nuwun sewu lho. Itu kan lain. Nang kantor klambine dalam keadaan mubazir. Niku lek klambi sak monten niku apa maning ati. Lek basine klambi itu, Pak, wong niku lara mek krana irunge ndak kuat. Tapi lek basine ati, dudu mek krana irunge ndak kuat, kadang-kadang sampai ngerampok. Pekerjaan ngerampok itu dilakukan oleh seorang manusia hanya karena alasannya satu saja, napa? Atinya kotor. Ana wong gelem bacok kancane, ana wong gelem mateni dulur padha islame, apa atine niku bosok. Kok bosok? Atine ndak tahu digawe zikir nang Gusti Allah, tidak pernah dikenalkan datang Allah Subhanahu wa taala, ndak tahu digawe nglakoni wirid, nglakoni amal-amal soleh, sing dilakoni barang sing elek-elek tok. Apa maneng dasare mek dia karena putus asa, sembayang ndak sembayang padha wae, sebab swarga iku ndak mergo sembayang lho. Kliru ngoten niku. Mau tidak mau kita cara akal. Orang lek kepingin kerasan gawe klambi, sampean umbah sing bersih. Hati juga demikian. Lek sampean kepingin kerasan delok atine umban. Diapiki atine, kerasan sampean. Lah uang sing kepingin uang niku lek ahli wirid nomor setunggal iso berseni ati, nomor loro padang atine. Lek wis padang, maka akan berbuah sesuatu sing macem-macem. Ngerti nang barang gaib. Wonten wali niku. Wonten wali. Ngerti nang kelakuane wong. Apapun yang akan terjadi 1 tahun sebelumnya dia wis ngerti. Napa kok iso ngoten? Ya krana atine bersih. Nek ati kula mbek sampean ya ndak paham. Ojo sampai sesuatu yang akan terjadi. Sesuatu sing mari dilakoni sik oleh rong dina niku lali. Apa atine kepetengen. Kaken maksiat dateng ngarsane Gusti Allah, akhirnya malaikat yo ndak kerasan. Lek malaikat ndak kerasan padha ae mbek wong biasa-biasa. Lho kok ana wong kepingin iso atine niku padang, tapi dhek ndak gelem ibadah, ndak gelem zikir. Atine kepingin rawong nang Gusti Allah, tapi kelakuane ndak karu-karuan. Mbok yo masih keturunane sapa niku ndak kira iso. Oh, anake wong apik mawon tapi kelakuane elek. Ndak iso. Bersine ati niku apa jare kelakuan sampean. Nek kelakuane sampean apik, atine bersih. Lek wis atine bersih padang. Lek padang sampean iso oleh al-waridat saking ngarsane Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, mandar muga napa ingkang dalem aturake saking pangaosan kitab hikam ingkang sakmenika dadosa membuka hati kita sehingga kita betul-betul bisa menyadari bahwasanya di antara kitab hikam kali kitab-kitab lintune itu sangat tidak berbeda. Ya ana bedane ya mesti mawon. Wong dodolan bakso katene dikongkon padha ambek rasane es ya ndak iso. Cuma maunya adalah sama, tujuan utamanya adalah sama. Wong dodolan bakso iku ya kepengin seger, wong dodolan es ya kepengin seger pisan rasane. Cuma segere siji. Kalau bakso itu rasanya lezat, lek es rasane legi dan dingin. Lek bakso lezat dan hangat. Namung sakmenten ingkang saged dalem aturake salah lepate dalem nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.